Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa al muhajiruna, para sahabat muhajirin, wal angsaru lan sahabat angsor. Ngucape Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Gusti Allah, wahdahu khale sewijine Allah, wala syarika lan ora ana sekuton iku maujud mangahu sartane Gusti Allah. Sementara dibanding saka wong-wong sing do ngurungkepi keyakinan sing model-model niku, kaya wong sing nyembah reca keyakinane wingi nika, Yahudi, Nasrani keyakinane wingi nika, terus si penyembah matahari karo bulan si keyakinane ngeten nika. Sementara sahabat muhajirin karo sahabat angsor pokoke ikrar karo amaliyae Rabbunallah wahdahu la syarika mangahu. Kuwi mingen pangeran kita Allah, wis ora ana sekuton sama sekali nggo Gusti Allah. Allah niku siji, maha siji, nyewijeni sakabehane ming sarwa maha. Lah terus nek nyembah rasah nganggo reca, rasah nganggo srengenge, reca gaweane wong, srengenge ciptaane Gusti Allah. Terus kabeh menungso sing do disembah ki ya dadi ciptaane Allah. Nek nyembah sing pas langsung Allah. Allah ki sitok, ora ndek anak, ora dianakke, rasah dadak nganggo perantara-perantara barang. Allahu Akbar pokoke. Bar kuwi terus Fatihah. Lah gitu nek bar salat takbiratul ihram ra terus Fatihah to. Doa iftitah ki ra nek apal nek ora. Sing apal Allah Akbar kabiron ya men bar Allah Akbar takbiratul ihram Allahu Akbar kabiron, sing Allahumma bangit ya ben Allahumma bangit sunat kowe kok. Kabiron apa bangit sak karepmu? Bangit oleh, kabiron oleh. Ora ya oleh. Kula tak ora mawon wis dong aku ya enek kowe ora. Ora apal. Ana sing gleleng, kula nek maca loro-lorone pripun? Gleleng iki. Ana sing gleleng sih ya.
Kabiron karo bangi diwaca kabeh. Bar kuwi toh rukuk mahra Fatihah. Wis salat ra nganggo ngel. Mending rasa doa iftitah bar takbiratul ihram langsung Fatihah kok ya. Bar Fatihah men le nyuwijake Allah saya mantep nek Allah ki nyata-nyata siji pokoke kulhu. Ben saya mantep ora sah liyane kulhu terus. Dasare yo apale kuwi. Seneng. Tur ya mesti penere to nek kulhu iki. Mantep kok. Qul huwallahu ahad. Kuwi nyatane kula nek sok nderek Jumatan Tersan Megiri nika enten salah siji khatib sekalian imam kula titeni. Sing nek khotbah kuwi engko ngimami iki wis mesti kulhu ora tau ganti. Ora tau ganti mesti kulhu. Wong angger kanca-kanca ngombe wedang kae, "Nggo gek mangkat nek sing khotbah nika iki engko mesti ming kulhu ndak ketinggal ngono sih." Oh ya, ngono iki. Apal diapali nek sing khotbah nika iki mesti kulhu engko ndak ketinggal. Waduh seneng kae. Terus salong le tenguk trimo do nang mburi kae wongko terus selak arep jikuk Jumat berkah kuwi lho terus. Tenguke nang mburi. Nek sareng Megiri mesti ana Jumat berkah. Wah. Aqua gelas iki mesti ning ya kae si Leo apa-apa. Fit sing gelas cendhek kae. Lho karo pacitan ana sing sok. Resoles ana sing sok. Marem-marem ana. Wah warna-warna kok. Sing sok ora ana Jumat berkah iki kok kidul ora ana. Ana. Mergo guyon. Kok kidul ora ana kok wong tipis. Salat wis cetha perwujudan nyembah sing maknane ora nyekuthokke Gusti Allah. Ning nek dadak nganggo nyembah reca, nganggo nyembah wong, nganggo nyembah makhluk-makhluke Gusti Allah, cetha sirik. Nek salat rak rasah nganggo perantara wong, rasah dadak ana recane, ora rasah dadak ana srengenge mataharine, bulane lintange ora sah. Langsung afa aminu anta atiyahum ghasiyatum min azabillah au ta'tiyahumus sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Afa aminu ana ta mongko padha iman sapa dheweke kabeh ae tegese sapa ahlu Makkah warga Mekah penduduk Mekah antak tiya yen ta nekani hum ing dheweke kabeh apa ghasiyatun ghasiyah rupa apa wangune ghasiyatun apa ghasiyatun nglimputi min ngazabilahi saking siksane Gusti Allah
Ae tegese afalam ya khofu ana ta mongko ora padha wedi utawa ora padha kuwatir sapa warga Mekah antaktia yen to nekani hum ing dheweke kabeh fid dunya ing dalem donya apa nguku batun siji siksa tas utawa tusmilu kang nglimputi utawa kang mengku apa siksa hum ing dheweke kabeh au taktia utawa tumeka hum ing dheweke kabeh apa asaatu kiamat bagtatan hale ngegwet ae tegese fajaat utawa fujaatan ora fajaatan fujaatan hale ngegwet min ghairi sabki alamatin tanpa diawali tondo utawa tanpa didhisiki tondo wahum hale utawi dheweke kabeh iku layas uruna ora padha ngrasake sapa dheweke kabeh bi ayati uta bi ityaniha kelawan tumekane kiamat ghairi musta'ilina tur ora wong sing padha ghairi musta'idina tur ora wong sing do siap-siap laha kedue kiamat kuwi ya Allah ngantek ngekeki penekanan kaya keten iki khususe warga Mekah umume para menungsa kira-kira do iman apa ora afa aminu do percaya karo do iman apa ora yen ta mengke ana semacam siji siksa sing siksa niku bagian saka siksa kirimane Gusti Allah ngenani dheweke kabeh ning alam donya ngono kuwi iki do ngimani apa ora nek jedule siksa kuwi iki saka Gusti Allah ya nek upamane rada menyamakan kuwi siksa gambaran sing wis kedaden mawon men penak le ngira-ira misalkan kaya jaman semono ana lindu kae ana lindu sing sak asik Bantul sak kiwa tengene jaman semono 26 Mei nika nggih ta 26 Mei nika ngantek kahanan omah wong lan sak panunggalane iso kalang kabut kacobalo ngeten nika. Lah nek ana cuwilan saka siksane Gusti Allah sing kedaden ning bumi utawa sing kedaden ning donya ngeten niku iki kira-kira do iman ora nek kuwi iki saka Gusti Allah. Lho kok Gusti Allah ngendika ngeten karena biasane kedaden ngeten iki mengke pendapate, statemente utawa penilaiane werna-werna kok ya. Nek seiman lho langsung semende ning gone Allah. Wah, tetep iki kabeh kersane Allah sebab nek ora Allah ra mungkin iso gawe kahanan kok ngene iki. Mula ya ming terus doa astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ngono. Nek sing do iman. Nek sing ra iman ya wis pokoke terus digathuk-gathukke. Asal usul lindu kae iki saka daerah kono kiwa tengen Siluk. Pundong kiwa tengen Siluk mengulon tekan Pundong sisih wetan. Iki sing bau reksa kono mesti nesu angger ngene iki lho wis gesek. Dadi gathuk-gathuke sing bau reksa.
Nek prediksine iki tempurane Uya karo Opa. Wah lah karang kono kae pancen istilahnya ratune demit kok ya. Mulai ora karo-karuan. Iki sing gedhe, dadi rupa cuwilan sing rada gedhe ning donya. Kadang dikeki cuwilan siksa sing kanggo perseorangan wae. Sing paling penting malah sing kanggo perseorangan ngeten iki. Sebagian wong nalika ning donya niku sok-sok dikeki pepeling. Lah nalika dikeki pepeling, ngeten niku iki kira-kira iman apa ora nek kuwi iki saka Gusti Allah. Karena ana sebagian sing iman ya sudah, misalkan pepeling kuwi iki lara, do diimani lara ki tetep saka Gusti Allah. Ditampa kanthi nglenggana njak Allah ngersake lara. Diikhtiari disabari, pokoke sabar ning ora ninggalke ikhtiar. Maksude sabar ora ninggalke ikhtiar ki diakoni nek kuwi saka Gusti Allah, berarti sabar. Wong ngakoni nek kuwi saka Allah, kemudian terus diikhtiari nganggo laku tetamba. Ya ditambani wong Allah ngirim lelara ki kon nambani, sing penting ditambani, engko ora kainan nek Allah ngersake mari ya mari, nek urung ya pancen urung. Ha kuwi jenenge imane mapan. Model wong sing dikeki ujian pepeling lara iso bersikap ngeten niku larane sedina sewengi niku Kanjeng Nabi ngendika. Sing sapa wonge lara disikapi lara sedina sewengi lah. Sing sapa wonge lara sedina sewengi disikapi nganggo sabar, mongko dosa-dosane setahun kelebur kabeh. Lara sedina sewengi sabar. Sabare kaya sing kula aturke lho. Pisan ati iman nek pancen lara ki saka Gusti Allah. Ping pindhone terus diikhtiari ditambani. Diikhtiari lho ora ming duja ora. Wong saka Gusti Allah, gandeng Allah ki ngekeki lara, berarti sing apik nggo aku ki lara. Rasa tambani wong kek sing apik kok. Kuwi nglalu jenenge. Bener? Lah nggih nglalu, sing jenenge duja ki nglayu kok sing kula aturke niki wau. Ben wong Allah ngekeki iki mesti sing paling apik. Gusti Allah ku nek ngekeki sing paling apik. Lah aku lara ki berarti sing paling apik aku lara. Lah nek Allah ngersake sing paling apik kok tak tambani berarti aku dikeki sing paling apik mok. Lha iki aneh iki keyakinane. Keyakinane aneh niku. Niku jenenge wong ora paham karo inna dunya darul bala. Sak temene donya iki panggonan ujian. Ujian ki kon garap ora duga. Kaya jenengan sekolah selodori soal duja ora munggah. Wong duja kok. Lah sing dikeki penyakit ora sabar, nek ora sabar ya ora kelebur dosane ya wes. Kepara malah lelara kuwi dadi ngeterke dheke rada kufur nikmat. Wis dosane ora kelebur, dihukumi kufur nikmat. Nek ora sabar lho, kokean sambat nyalahke Allah. Wis tak rewangi salat, tak rewangi zikir, malah dikeki lara. Bar kuwi terus mah leren aku lesku salat. Lah ngopo? Salahe lara. Lha iki sing disalahke sapa iki? Kula ngenten niku ora sabar, angger model ngenten niku ora sabar. Iki gampangan rupa ghasiyatan min ngazabillah ning nggo perseorangan. Ana meneh sing gara-gara dikeki ghasiyah min ngazabillah, dikeki cuwilan siksa donya saka ngarsane Allah, ora sabar ning malah ngeterke dheke silik. Lara ngeten niku iki wong awake panas kae,
gek adem panas. Wah terus playoke nang nggone dukun. Iki wis ora sabar iki. Sekarang dukune ya wangun kae omong. Iki kowe iki diganggu karo anakmu sing barep. Tratap. Loh. Lah wong ndak dina wae ngeterke kula berobat terus mengke malah kerep bayari anak kula sing barep iki. Kakangne meneh. Ora duwe nek kakangne meneh niku mboten duwe Mbah Dukun. Walah kowe iki ora dong. Mbiyen sing nek cara wong Jawa mbiyen sing mati kloron mbiyen. Ngono. Dadi le ngandani iki le muni diganggu karo anake sing mati kloron. Kluron. Wes iki mulai sirik iki. Wala pripun Mbah la ya kudu disarati. Iki mesti anakmu ra trima. Waduh. Dadi upamane ana tenan sing mati, wong mati ki ra iso apa-apa. Bahkan isane ming nunggu kiriman kok malah ganggu. Kok jenengan ngono ki percaya banget wis. Syarate aja ngantek lali nek kepengin engko adem panas iki ilang iki wis. Nah dibelehke ireng cemani mah lorone terus mati kok ya. Wong ngomongi wong-wong sing ngambah jalur kejawen kae iki nek syarat kok nganggo ireng cemani iki nggo mateni kok ya. Oh, nggo mateni dadi sing adem panas mah terus mati iki engko. Omonge wong-wong sing ngambah kejawen ya lho. Syarat kok nganggo ireng cemani iki nggo mateni. Nek nggo nambani iki aja ngantek lali. Iki engko ketan kola. Nggih, gawe ketan kola. Karo ingkung jago sing ora tuwa ora enom. Iki digawe ingkung. Nggo kanil ya kena ora ya kena. Sing ingkungke iki engko gorene ditinggal kene aja ngantek lali. Karo ngono kuwi wae. Ora cetok. Dukun pamrih kok ngene iki mingen. Wes iki sirik, sithik-sithik dukun, sithik-sithik dukun. Ganggu sor kemuning mburi omahmu iki. Weh, maine apa-apa ngono kuwi. Sing paling parah iki kowe iki sakjane digawe lara. Wah, digawe lara pripun, Mbah? Ayo karo saingan bisnismu. Lah wong-wonge kowe nganggur ade bisnis kok. Bisnis apa? Watone kadang kala nek muni digawe lara lan sak panunggalane niki mulai sirik ora iman ra percaya nek ngazab apa siksa ki saka Gusti Allah. Makane jenengan iki selalu nyendekno kabeh perkara bahwa kabeh kedaden kuwi tak dikersakake karo Gusti Allah. Nek ora ya ora, lagi godhong sitok petil, gampangane godhong munggur sing kae semono kae, ana godhong siji sing petil kae tak dikersakake Allah. Nek ora bakal petil. Apa-apa terus digathuk-gathukne. Iki pancen le nggeret iblis le nggeret setan ben jenengan ki sirik kok ya kamangka dosa sing ora iso diapura ki ya ming dosa sirik kuwi. Dosa sing ora bakal diapura karo Allah ki dosa sirik. Nek dosa ora sirik, mbok kaya umpluk ing segara, mbok jenengan di dosa gedhe, nek Allah ngersakake mesti diapura, nek jenengan nglakoni laku tobat ya mesti diapura kok ya. Mbok segede apapun waton ora sirik lho. Kaya ngendikane ba'du sahabat bengi.
Lele bengi iki sing ngaji bengi ora ana. Bengi kuwi. Kabeh ora teko sing iso ngaji iki. Kula lagi neng kamar mandi suwe karo udut enak banget kae to nang kamar mandi iki. Dan enak banget kae sing malah ibune ngomong kah iki sing sok ngaji iki ra ono sing teko mbok yo delo-delo diseni mesake. Oh iya sik dilit aku yo ngono kuwi terus wis ra tak tutuke terus langsung anu aku. Langsung resik-resik terus. Ngaji lah, kayak engko selak ngisi pengajian ning Sirat Bambang Lipura kono, Ci. Sirat ki lor kulon palian. Selak ngaji rono terus ngisi sing bareng isai macake Tambihul Ghafilin wong sing kulina maca do ora teko. Ning sing kulina maca do ora teko. Sing do teko-teko ki sing do ora iso maca ngono. Lah kok ndilalah iki temonjo, kowe maca pisan kuwi temanjane ra ilok-ilok. Ngendikane ba'du sahabat, salah siji saka sahabat. Sahabat iki mesti wong sing gesang menangi Kanjeng Nabi. Iki jenenge sahabat. Dadi pengendikane sahih sekali. Ngendikane sing sapa wonge maca la ilaha illallah nganggo ati sing ikhlas. Tur le maca didawake wa maddaha. Min qalbihi mukhlishon wa maddaha. Nganggo ati sing ikhlas le maca didawakno. Dadi nek cara lafaz yo la ilaha illallah. La ilaha illallah ngoten niku. Dadi ora banter ora akeh. Nek akeh le maca iki kok cepet. Ha nek cepet ora temonjo wong ku ming cementel ning lambe. Kamangka niki aturane wa qalbihi mukhlishon utawa fi qalbihi mukhlishon ing dalem atine ikhlas. Mongko Allah bakal ngapura 4.000 saka dosa-dosa gedene wong niku. Dadi ghafarallahu arba'ata alafi dzambin minal kabair. 4.000 dosa-dosa gedhe diapura. Ora mantep banget deh. Iki jan oleh tombo lah dosaku kok banget sih. Ya cilik sedungan ya gedhe wah wis. Pokoke sakpole kula iki ulah kok ya dilalahi dituduhke Allah ana laku. Tonjo tenan ana dosa cilik sedungan gedhe. 4.000 dosa gedhe. Ning le maca la ilaha illallah ngalakal bihi utawa fi qalbihi mukhlishan ing dalem jero atine ikhlas ngantek atine iki jan ming Allah tok ming Gusti Allah. Iso temanjem kae syukur iso nangis. Saking kelingane dosa akeh wedi Allah. Maksude nangis ten iki kelingan dosane akeh wedi Allah. Jenenge rak kelingan utang. Wis ora temonjo. Apa mrek sing lanang-lanang niku maca wangun la ilaha illallah. La ilaha illallah niku ming nangis tok kelingan donek-onake sing wedok ya. Para kuwi wae ora ana apa-apane. Lah wong la ilaha illallah kok ati karo ngene muga-muga bojoku perot. Perot tenan eling kae kok ya. 4.000 dosa gedhe diapura. Terus ana sing takon lah nek sing maca niku ora ndek dosa gedhe Gusti Allah anu Kanjeng Nabi. Iki nek kira-kira sing maca niku ora ndek dosa gedhe pripun? Dosa gedene keluargane diapura. Nek sing maca niku ora ndek dosa gedhe, engko dosa gedene bojo sak anak-anake diapura. Iya ora ya Tanjung Pantan iki. Pokoke ora ditung.
Mboten ditung, nek ditung kok ndak ming cepet engko. Pisan kena, pindho kena ning ditanjake ning jero ati. Ora kudu akeh wong wamat dahan ndawake macane. Ora ngokehke macane, nek ngokehke berarti ana wilangan. Nah niki dawuh iki ming ndawake kok. Dadi jenengan cukup maca la ilaha illallah terus ning jero ati dipengaruhi la ilaha illallah. Nah, mboten Qur'an iku maca. Diwaca nek dibatin ora dadi kok ya. Artine maca niku lesane maca, atine niku nyata-nyata temanjem nang gone Gusti Allah. Mula fi qalbihi mukhlishan ing dalem jero atine ikhlas. Lafate la ilaha illallah atine ikhlas. Alon-alon sak olehe rasa di tetepke wilangane. Ping 3 kena, ping 5 kena, ping 7 kena, ping 11 kena. Iki nek jenengan ra dosa, dosane bojo anak-anak diapura. Nek bojo anak ora dosa gedhe, dosane tangga teparo sing cerak melu diapura. Apa ora tandha mati we. Mula tulung kiwa tengen sing cerak aku iki do maca. Dek aku iki men oleh diapura kuwi kok ya mahakon aku. Lah ya sing maca sampean sing nerangke aku gak aku iki melu diapura. Iki karena memang hebat sekali ternyata kalimah la ilaha illallah sing ten mriki niki nggo mbuktekke nek kita ora syirik, ora nyekuthokke Gusti Allah. Iku karek praktek. Begini kula waca tentang bihul ghafilin ijaz. Niki alhamdulillah oleh. Dadi wong tuwa-tuwa ki akeh maca kuwi wae cetha. Tur mesti apal, ora bakal kleru jenengan. Nek kleru yo bangeten lambene. Aliyane wis fasih kok maca kok ngono ora bener yo bangeten ya. Niki muga-muga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, pikantuk kanugrahan saged tansah ngamal kanthi ikhlas, mbuh ngamal wacanan, mbuh ngamal awak, ngamal duit, nekake kamulyan slamet donya tekan akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.